Kok ngono? Kowe ora ngerti sejarahe. Lelakon iki tak sejarah iki rada sawetara. Ngene. Rikala aku karo bapakne Sirna kuwi Mas Parman. Mas Parman kuwi rikala semono gerah ning rumah sakit tak tiliki karo swargi bojoku ibune Danang. Aku tilik nang rumah sakit. Nah, terus Mas Parman ku salah sawijine ning ngendika ngene, "Di mbok menawa nek aku ora tutuk ya di uripku, aku njaluk titip anakmu Sena mangsa Buduwa." Lah aku teku mangsuli, "Mas sampean ki ngendika apa to, Mas? Panjenengan ki nang rumah sakit, butuhe iki golek waras aja ngendika sing werna-werna." Aku ngono kuwi. Lara kok diingu aku. Ane kepiye to Di? Wong nun sewu, iki jujur iku ngomong ngene iki. Aku ki ketoyan aku ki uyuh wis getih. Arep kepiye meneh? Rasane awakku wis ora karu-karuan. Sampun to Mas, nggih Pak perkawis ngendika panjenengan pun kula estokke napa dawuh panjenengan. Oh ngono ya. Bar ngono kuwi kae kira-kira antarané sesasi ya aku pas mitro eneng Yogya. Eneng Akper. Oh ning Akper, Akademi Perindustrian nek ora kleru dek semono. Pas perang gagal aku entuk layang komburi kelir. Pak Mantep ngaturi priksa, Pak Parman sampun kapundhut. Waduh. Madhek kon atiku wis. Esuk aku bandang terus nyang daleme Mas Parman mangku kesuman. Wis, aku tak jiah mrono. Dasare bengine aku arep bablas ya kuwi arep mayang ene Grabak. Ditimbali Pak Lurah Grabak kuwi Mas Kelik sing biyen tau dadi bupati ning Purworejo. Oh ngono. Bengine aku mayang mrono. Wis bareng ngono wis 40 dinane Mas Parman aku nyang Yogya meneh karo bojoku ya kuwi ibuke Danang. Aku matur karo Mbak Yekti iki bojone Mas Parman. Sing ngomong ya kuwi malah nyonyahku Mbak Yu. Pun saniki ngoten mawon, Sena kajenge tumut teng Karangpandan. Kajenge digulung-entah kali Pak Danang niku. Lah, Mbak Yu Yekti ngendika ngene, "Ya kosik to Di, aja kesusu. Ben sekolah sik, gen rampung sekolahe. Engko nek kira-kira wis rampung sekolah wis mangsa Buduwa. Kowe ning Karangpandan ya karepmu." Oh ngono. Sejarahe ngono kuwi. Lah terus mundak tahun. Rikala semono aku wis krungu kabar. Sena kuwi wis gelem mayang. Tak jak mayang hari ulang tahun KR. Oh, KR nggon apa kuwi nggon koran kae. Kedaulatan Rakyat ulang tahun. Jane sing ditanggapi aku. Sena tak jak mayang. Ayo Sen, mayang. Ten watun Pak. Wis. Mayang ora wani. Ayo mayang. Mungkin kula pripun wis ora piye-piye. Ayo mayang. Kula tak beto kanca nggih, Pak. Ya nggawa kanca sapa? Kula beto kanca Lek Kaca. Kuwi Pak cilik si sapa kuwi si Sena. Sak keliling ini wong telu. Lah sisi iki Wakana Kaca, tengah kene aku. Lah kono kuwi Sena. Lakone Braja Denta Balela. Dadi nek saka Kaca kono Yojan nyambung nyang aku ya melu Yogjan. Engko sak apa kuwi kira-kira sak rambahan aku nyolo. Sambung karo Sena nyolo sik keprake. Kula swargi Sena ki nyolo iso, Yogya iso. Oh ngono. Alhamdulillah ya iso sukses. Bareng ngono aku mayang meneh ning Kabupaten Sleman. Sena tak jak meneh. Ayo Sen mayang neh. Teng pundi Pak? Nyang Kabupaten Sleman. Ning kula nek piyambak mboten wantun. Ku tak goleki kanca. Ah tak goleki kanca. Si Edi Suwanda putrane Mbah Gita, masih rabies. Oh ngono. Ya wong telu meneh. Ana apa kuwi Wanda tengah aku, pinggir kono Sena. Ya apik malah. Oke sing do semanta lho. Lah iya, sing nganti dalang nom-noman Yogya kok malah dalang Solo Pak Mantep. Kok dalang sepuh-sepuh Jogja kok do kendelan wae iki ngopo? Do ngono kuwi. Terus suwe-suwe aku ora krungu kabare Sena. Bocah iki piye ta iki ya? Bar ngono
aku pas entuk giliran mayang ya kuwi eneng sasana inggil. Lah aku anggere sasi poso mesti sing mayang aku. Sena kuwi nusul. Piye Jen? Kowe mayang ora? Pun Pak, kula mboten mayang mawon. Kula ningali Pakliran Yoja. Niku rumangsa kula kok ngelangut to, Pak. Lah terus jenmu piye? Pun Pak, kula mboten mayang mawon. Ora mayang? Mboten, Pak. Nek kowe ora mayang, ayo gamelan mayang tinggalane Pakmu didol. Ayo didol. Arep apa kowe ditunggoni wayang gamelan apik nek kowe mau mayang. Arep ngopo kan dadi wong piye? Pun to, Pak, kula ajeng mayang ning sing kula tiru niku panjenengan niku, Pak. Ya melu tiru kok ora kaya aku ora apa-apa. Tirunen. Kowe kurang apa ngomong. Lah ning kula gesangkula ten Yoja niku, Pak. Lah mbok kowe urip ning Sumatera tiru aku apa ning larangane aku. Ayo mayang. Wah tak senggang ngono kuwi. Ayo kudu mayang. Kowe kuwi anake macan-macane dalang Yoja ki Mas Parman yen aku gandrung bapakmu ki. Siji keprane, loro sulukane bapakmu. Nganti tak terok kesepene nada suaraku ki elek aku. Ning sing tak tiru bapakmu. Ayo mayang. Anak macan tikus kok ora aku. Ah, tebar tak ono ki ngono mayang ngantek kondang. Mula dhek iki anggere ning panggung mesti ngomong. Aku ki iso kaya ngene iki mergane aku ki dibotohi karo Pak Karang Pandan. Wis paribasane diogrok-ogrok karo Pak Karang Pandan ngono kuwi. Lah, kelebu lakon bengi iki Kang Gareng. Heeh piye? Lah jane Sena ki tanggal 15 kepungkur aku kudune mayang eneng Sragen. Ditimbali karo Pak Bupati Sepuh, Pak Unto. Heeh terus lah kuwi kampanyene Mbak Yuni. Alhamdulillah iki pilihan ya wis menang Mbak Yuni. Heeh. Lah dembeng iki penutupane ya aku. Lah Sena ki tanggal 15. Lah arep mayang mrono arep nganggo lakon Sri Kandi Senopati patine Bisma. Nelpon aku, Pake. Apa? Kula jenenge Sragen tanggal gangsal 11 niku ajeng ngangge lampahan Sri Kandi Senopati patine Bisma pripun, Pak? Ya apik, ning bar tak tokke. Haduh, lah pripun, Pak? Ora apa-apa tokno. Kah, wong bibar Pake kok kula. Ora apa-apa, Jen. Kula tak gantos mawon, Pak. Saene napa, Pak? Nek tokoh wedok napa, Pak? Lah karepmu arep apa? Upami kula ngangge tokoh Drupadi pripun, Pak? Ya ora apa-apa. Tokoh Drupadi ya apik. Lah niku sambungane kalih napa, Pak? Sambungane karo Gandamana Sayembara. Jlentrehe pripun, Pak? Tak kandhake. Lho ngene. Kula rekame nggih, Pak. Ya rekamen. Aku ngomong wiwis kono Ramangsuri bolane ngerekam. Direkam deret terus bar wis rampung wis tancepe kayon ngono kuwi sing kuwi patine Gandamana. Wah, Pak. Nek ngoten patine Gandamana niku sae nggih, Pak. Apik. Wah, niku patine ikhlas Gandamana kuwi. Wong kasektene ditekke Pandhawa kabeh. Waduh, nek ngoten malah kula remen, Pak. Kula remen kaya Gandamana niku, Pak. Ngomonge kaya ngono. Lah iya kaya Gandamana ki apik. Lah penampaku iki dhek iki seneng karo tokoh Gandamana kuwi. Ora ngerti aku jane kuwi ngekeki pralamita nek pamit karo aku jane. Lah sing goblok iki ya aku. Lah ning arep kepiye to? Oh, ngono ya. Iya, kok kaya ngono kuwi lho Kang Gareng. Katenanku karo Sena ngantek aku iki 7 dinanan. Aku yang sedayu kono. Wis anake Sena Gading pamukir karo Gadang. Leh. Mayang ya, Le. Nggih, Yang. Wis mayang wis apik. Tak kaya wayang telu. Tak kaya Cakil Gatotkaca karo Janaka wis. Iki anu kenang-kenangane saka Mbah Mantep ya. Dinggo ya, Le. Nggih, Yang. Tak tambahi jeneng. Gelem ora? Burun, Yang. Kowe jenengmu Gading Pamukir tak tambahi meneh. Gading Pamukir Sena Saputra aku. Mayang ya. Nggih, Yang. Sak nalika ku ya keploki wong pirang-pirang. Akeh sing nangis juga. Aku ya nangis aku terus. Kowe, heeh. Sebabe luwe. Modara. Ora ketok. Wandamu kok nyelo-nyelo kan. Oh, dadi ku ya eneng critane ya terus eneng. Eneng Kang Gareng. Ya mong
aku nek kon pamer kon ngomong aku ki gemang. Nek ora bocahe sing ngomong, aku ya ora tau ngomong. Lah piye to Sena ki tetakan? Ha. Arep yo netake si Gading pawukir kuwi. Nang nggonku jam 6:30 esuk kae wis teko bar mayang saka Ngawi. Ngomong karo pembantuku. Mang anu nggih, mang matur kali Bapak nggih. Nggih, Mas. Niki enten anu kengkinan saking anu kraton Ngayodya saking ngersa dalem ngoten nggih. Oh, nggih. Aku digugah karo pembantuku, Pak. Enten tamu, Pak, saka ngendi? Lha saking Ngayodya, saking kraton, Pak. Utusanipun ngersa dalem ing rawuh. Batinku, wah, iki mesti Gusti Yudane ngraki aku. Tangi gregah aku. Bareng aku tekan ndopo iki, gunane Sena kula kok, Pak. Lho, kowe to nyuk, aku ya ngono. Dhek guyu nyekakak. Ha nek kula mboten ngoten penan mboten wungu-wungu. Ya ngapa aku? Nyun tulung nggih, Pak. Ya. Nang ngasta nggih, Pak. Mayang niki tetake putune Gading Pawukir. Ya, aku. Kula ngaturi pinten, Pak? Hus. Dapurmu. Ora satekon pira-pira wis pokoke aku tak mayang. Oke, Pak. Sak tak teko karo sinden karo penabuh. Nggih, nyun pangapunten. Kula ajeng anu napa ngaturi DP pinten, Pak? Ora ta jen apa kira-kira wis kesugihan kowe apa piye aku? Nek arep DP barang. Kula nggih pun percaya nek sampean Bapak kula DP mesti mboten purun nek gelem ya kebangeten. Oh, alah. Ya kaya ngono kuwi Kang Gareng. Kenang-kenang aku karo Sena kaya ngono kuwi. Dadi Sena karo aku kaya bapak karo anak. Tenan kuwi Kang Gareng. Oh, ngono ya. Iya. Mulane iki rencana lho, Pokno nek syukur eneng owahan ora eneng owahan ya ora apa-apa. Nyatus dinane aku mbok menawa ya pentas eneng sedayu nggone Sena kono. Iki karepe kula warga ya karepe bocah-bocah ya kuwi cah warga laras. Ya wis aku tak mayang ni tabuhana komplit cah warga laras. Sak sinden-sindene aku teko wong tok. Oh, ngono. Heeh. Nek trimo wayang aku lho aku. Nek wayang aku ya wayangane dalang tuwek. Oh iya. Kaya ngono kuwi lho Kang Gareng. Mula bengi iki aku karo para kadang-kadang sutresna budaya, para sesepuh pini sepuh, luweh-luweh para kadang-kadang ya kuwi penggemar wayang kulit, kanca-kanca PWKS lan kabeh wae para pecinta wayang kulit ingkang dalem menika sami kepareng rawuh. Kula nderek titip Mas, nggih. Kula nderek titip dalang sinten kemawon langkung-langkung anake Sena nggo nek mayang disengkuyung Mas. Disengkuyung nadyan dikapak-kapakno mesti ora kaya bapakne, nggih. Ora kaya bapakne. Upamane saniki Bagonge tiru kaya Sena, alah kok katek modal ora iso. Sing apik ya mung Sena kuwi. Bagongan lho. Ngono ya iya. Mulane mbok anake to urung karuan nek kaya Sena. Mulane ben duwe jati diri dhewe, ben netepke atine. Aku seneng aku iki. Ha wis. Apa garenge, apa peduke, apa seneng cakilan, apa seneng abur-aburan Gatotkaca, apa seneng Anoman. Oh iya ya. Heeh, dadi bocah iki aja dipaksa. Den metu saka prentuling ati iku dadine rak becik. Oh iya. Heeh. Wis mudeng aku. Ya. Wah. Bengi iki diparingi ngampil wayang lawas. Wah. Wayang Kiai Jimat. Heeh. Nek bengi iki akeh mayang mat-matan Kang Gareng. Itu mayang-mayang unggul donga. Jroning batinku aku mung nyuwun karo Gusti sing gawe urip. Heeh. Ya saiki-saiku aku tak ndonga sik ya Kang Gareng. Oh ya ora apa-apa. Mas. Aku njaluk apa ki ana ketawang ya Mas. Ki ana ketawang pamuji wi Mas. Ketawang pamuji aku tak ndonga sik tak ndongake anakku Swargi iki Sena Nugroho. Monggo ketawang pamuji Mas. Menyuruh
inna ilaihi raji'un. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Sampar wangke tali wangke lepas soparane sembara kubure padang dalane tinampa lawan gustine ing ngapura dosa kaluputane satemah antuka swarga kamulyane kusnul khotimah amin amin ya rabbal alamin ingkang tininggal mari ana kekuatan imane satemah saged nglajengaken damaning sugeng